Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Allahumma inni asbahtu minka fi ni'matin wa afiyatin wa sitrin fatim alayya ni'mataka wa afiyataka wa sitraka fid dunya wal akhirah, amma ba'du. Para bapak, ibu sedaya sami sehat sedanten nggih. Alhamdulillah, insyaallah mugi-mugi mawon kita panjenengan sedaya kaparingan kesehatan ingkang sempurna, lajeng rezeki ingkang lancar, putra wayah sehat sedanten lan sedayanipun barokah insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Para bapak ibu sedaya ingkang kula hormati, kita mlebet teng surah At-Thariq. Surah At-Thariq, monggo kita waos suratul Fatihah, lajeng doa raditu billah, lajeng kita maos surat At-Thariq ayat setunggal dugi sedasa menawi mangke cekap. Monggo kita dherekaken. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Was-samaa'i wat-tariq wa ma adraka mat-tariq. An-najmu tsaqib. In kullu nafsin lamma 'alayha hafiz. Falyanzuril insanu mimma khuliqa. Khuliqa min ma'in dafiq. Yakhruju min bainis sulbi wat-tara'ib. Innahu ala raj'ihi laqadir. Yawma tublas sarair. Fama lahu min quwwatin wala nasir. Shadaqallahul alim. Para bapak ibu sekalian ingkang kula hormati, surah At-Thariq. Nggih, kala wingi sampun kita bahas surat Al-Buruj nggih. Surat Al-Buruj, kita mlebet teng surat At-Thariq, surat ke-87. 86 nggih. Oh nyen ngapunten. 86. Surah nika surat Makkiyah. Cacahipun ayatipun naming pendek nggih, 17 ayat. Wonten setunggaling hadis wonten teng tafsir
Ibnu Katsir ngendika mekaten. Saya bacakan sedikit. Mu'adz bin Jabal menika ngimami salat maghrib. Lajeng teng salat maghrib shalla Mu'adz al-maghrib faqara'a al-Baqarah wan Nisa. Teng rakaat pertama piyambakipun mau surat Al-Baqarah. Teng salat maghrib Bapak Ibu sekalian. Lajeng rakaat kalihipun mau surat An-Nisa. Kinten-kinten pinten jam rambungipun nggih. Lajeng Kanjeng Nabi ngendika mekaten, afatanun ya Mu'adz, apakah engkau akan membuat fitnah? Ngendikanipun Kanjeng Nabi, makana yakfika an taqra'a bis sama'i wat tariq. Sebetulnya kamu cukup membaca surat At-Tariq mawon. Oh, ngaten nika dados teng surat maghrib nika At-Tariq nika. Lajeng wasyamsi wadduhaha atau surat wasyamsi wadduhaha wa nahwu dzalik wa nahwu hadza atau semisal dengan itu. Terus nek kita ngimami maghrib nika mboten usah panjang-panjang. Mboten usah panjang-panjang nggih. Kul humawon pun cekap. Nggih. Menawi subuh kenging reti panjang nggih. Reti panjang. Nika hadisipun saking Mu'adz bin Jabal, sahabat Mu'adz bin Jabal. Nika nggih wonten riwayat liyanipun piyambakipun menika ngimami salat Isya. Ngimami salat Isya, lajeng maosipun panjang Mu'adz menika. Lajeng wonten jamaahipun menika mufarraqah. Mufarraqah menika mboten sida jamaah. Mboten sida jamaah, lajeng piyambakipun menika lapor kali Kanjeng Nabi. Nabi Mu'adz kok nek maca kok dawa-dawa ngoten nika. Lajeng Kanjeng Nabi ngendika afatanun anta ya Mu'adz, apakah engkau akan membuat fitnah? Seharusnya kamu itu membacanya enggak usah panjang-panjang. Nah niku dalilipun mboten panjang. Bapak Ibu sekalian kita hormati. Kita mlebet teng ayat setunggal insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Was-samaa'i wat-tariq wa ma adraka mat-tariq an-najmu tsaqib. Kita pirsani Bapak Ibu sekalian. Wonten ing surah At-Tariq menika ayat setunggal dugi ayat 17. Menika wonten kalih sumpahipun Gusti Allah. Wonten kalih sumpahipun Gusti Allah. Ingkang setunggal wonten teng ayat setunggal. Was-samaa'i wat-tariq. Nggih, was-samaa'i wat-tariq. Demi langit wat-tariq dan demi at-tariq. Nika ayat setunggal. Lajeng sumpahipun ingkang angka kalih menika ayat 11. Was-samaa'i dzatir raj'i. Nggih, was-sama demi langit idzatir raj'i yang mempunyai raj'. Raj' ini kok hujan. Hujan. Kita pirsani Bapak Ibu sekalian. Kenapa Allah Subhanahu wa taala menika sumpah? Bahkan sumpahipun menika kaping kalih. Berarti teng lebetipun sumpah menika penting sangat. Pasti di dalamnya itu sangat penting. Wong sumpah setunggal mawon penting kok. Apalagi sumpahnya itu sampai 2 kali. Nggih. Kita ambali ingkang kala wingi kita bahas. Mengapa Gusti Allah menika sumpah? Supaya napa Bapak Ibu sekalian? Kenapa Allah menika sumpah? Setunggal karena hal itu penting sangat. Satu hal yang sangat penting. Nggih. Misalkan begini.
panjenengan gadah atasan, gadah bos, punya bos ngaten nika. Lajeng bosipun menika sumpah, Mas, misalipun Mas, sumpah wulan ngarep gajimu arep mundak. Ngaten nika, misalipun ngaten nggih. Nah, kinten-kinten nek bos menika mboten sumpah panjenengan percaya mboten? Kedahipun nek bos ingkang ngendika menika percaya, harusnya percaya. Ya, tanpa bos itu bersumpah, harusnya percaya. Saknika ingkang sumpah menika Gusti Allah, Bapak Ibu sekalian. Ingkang sumpah menika Gusti Allah. Berarti teng mriku nika penting sangat setunggal. Penting sangat, nggih. Ingkang apa kali? Kenapa Gusti Allah itu bersumpah? Karena orang itu kebangetan. Karena manusianya kebangetan, mboten percaya. Nah itu makanya kemudian sumpah. Nggih. Pak Udin misalipun nyun ngapunten. ada seseorang yang diajak bicara gitu. Tapi kemudian orangnya itu tidak percaya atau kurang percaya. Pak Udin bilang, "Sumpah nang Malioboro ki akeh mobil." Nah, ngaten niku. Lah Pak Udin kok dadak sumpah? Karena orangnya tidak percaya. Nggih. Padahal pun jelas sesuatu yang sudah jelas itu seharusnya tidak pakai sumpah. Sesuatu yang sudah jelas itu mestinya tidak usah pakai sumpah. Nah, menika dados Gusti Allah ndak sumpah menika karena manusia itu kebangetan. Manusia itu banyak yang tidak percaya. Ngaten. Nika sumpah nggih Bapak Ibu sekalian. Kita mlebet Bapak Ibu sekalian. Was-samai, demi sama, kalau ingin sampun kita bahas, sama menika napa-napa mawon ingkang wonten nginggilipun kita. Sesuatu yang ada di atas kita itu sumu. Itu kita artikan langit. Langit itu adalah sesuatu yang ada di atas kita, dan langit itu adalah makhluk Gusti Allah yang terlihat yang paling besar. Napa malih? Si luwih ageng, si ketinggal. Nggih wonten. Kalau wingi kursi menika lebih besar daripada langit. Kalau wingi nggih. Arsy lebih besar dari langit. Ning mboten ketinggal. Mboten ketinggal. Nah, yang kelihatan oleh mata kita, makhluk Tuhan yang paling besar menika nggih langit. Nggih, langit. Keranten teng lebeting langit menika wonten matahari, wonten bumi, wonten bintang, wonten napa-napa mawon teng mriku. Masyaallah nggih. Lajeng angka kalih at-tariq. Napa wat-tariq? Was-samai wat-tariq. Ngaten. At-tariq menika asal katanipun menika ketukan. Dados ketukan menika disebut at-tariq. Napa hentakan kaki nika naminipun at-tariq. Nggih. Jalan disebut tariq. Yaipun ingkang panjang, tariq. Menawi menika at-tariq panjang. Kenapa jalan disebut at-tariq? Karena nek wonten tiyang melampah menika ada hentakan kaki, tek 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 ngaten nika. Nika naminipun at-tariq. Nggih. Lajeng berkembang maknanipun. Maknanipun menika sesuatu yang datang pada malam hari. Napa sih datang malam hari menika Bapak Ibu sekalian? Menika bintang. Menika bintang, sesuatu yang datang pada malam hari. Wonten ngendikanipun Kanjeng Nabi, kita itu tidak boleh datang kepada saudara kita pada malam hari. Nek dadaan menika mboten kenging Bapak Ibu sekalian. Naha ayyatrukar rajul ahluhu turuqan. Kita itu dilarang untuk mendatangi saudara kita pada malam hari. Menika mboten kenging. Artinya apa? Artinya kalau tidak memberitahu sebelumnya.
Kita datang dari Jogja, terus kemudian tahu-tahu datang ke Jakarta, ke saudara kita, kakak kita, adik kita, nih kan? Dadaan, nih kan mboten ngenging Bapak Ibu sekalian. Mboten janjian riyen itu mboten angsal. Karena apa? Karena memang dia juga harus napa wonten persiapan-persiapanipun menyambut tamu toh. Nika wonten hadisipun menika. Nika kata at-tariq. Dados tariq menika bintang. Bintang menika munculipun menawi dalu. Nggih, bintang menika munculipun menawi dalu. Maka pada dijelaskan wonten tentang ayat 3. Kita bahas rumiyin. Lajeng Gusti Allah ngendika mekaten, "Wa ma adraka mat-tariq." Wa ma adra, apa yang kamu ketahui tentang at-tariq menika? Napa-napa mawon ingkang teng ngajengipun wonten kata adraka, wonten adrakanipun mesti teng wingkingipun menika manusia tidak bisa mencerna dengan akal pikirannya karena kehebatannya. Wonten pertanyaan ngangge adraka teng Al-Qur'an menika wingkingipun menika mesti sesuatu yang hebat sangat, tidak bisa dicerna oleh akal pikiran manusia. Nah, ngaten. Nah, lajeng dipun jawab piyambak kali Gusti Allah. An-najmu ats-tsaqib. Nah, an-najmu menika bintang Bapak Ibu sekalian. Najm. Nggih. Kalau ingin sambung nggih. Wonten teng Al-Qur'an menika bintang menika wonten kalih nyuwun ngapunten. Setunggal an-najm. Napa nujum nggih. An-najmu. Jamakipun nujumun atau an-nujum. Lajeng wonten malih kaukab. Niku bintang ya. Jamakipun kawakib. Napa bentenipun? Menawi an-najmu menapa an-nujum menika bintang yang cahayanya muncul dari dirinya. Nggih. Bintang ingkang muncul saking piyambakipun nggih. Menawi kaukab menika bintang ingkang bersinar ning asli sinaripun boten saking piyambakipun, pantulan. Nah, matahari menika nggih bintang. Niku aslinya bintang nggih, bintang. Cuma kita menyebutnya matahari. Tapi matahari itu adalah termasuk an-najm karena mengeluarkan cahaya sendiri. Ngaten nika. Bulan menika kaukab karena dia tidak mengeluarkan cahaya sendiri tapi dia pantulan. Nggih. Bila teng Al-Qur'an menika disebat menawi asyam menika nuron mengeluarkan cahaya. Tapi al-qamar disebataken dia menika pantulan mawon. Teng Al-Qur'an sampun wonten menika. Kita bahas teng ilmu fisika ngaten nika teng Al-Qur'an sampun wonten ngaten nika. Masyaallah. Nah, Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, nika an-najm. Nggih. Jadi an-najm itu adalah sesuatu bintang ning wonten cahayanipun piyambak, ada cahayanya sendiri, mengeluarkan cahaya. Lajeng as-saqib. Napa as-saqib? As-saqib menika menembus nggih. Teng mriku napa nggih artosipun, Pak? Artinya bersinar tajam. Ngaten. Bapak Ibu sekalian, menawi kagungan senter nggih. Lajeng panjenengan sorotke, panjenengan teng lapangan ingkang wiyar sangat ngoten nika. Nggih. Kinten-kinten ketinggal saking jarak gangsal 100 meter ketinggal nggih tasih mbok menawi. Lajeng mundur malih jarak 1 kilo ketinggal mboten?
Mbok menawi ketinggal mbok menetes ya. Wong peteng kok gitu. Oh. Terus kemudian mundur malih 3 kilo. Mbok menawi semen kriyip-kriyip ngoten ya. Terus mundur lagi sampai 10 kilo, mungkin kecil sekali. Kemudian mundur lagi, dilihat dari Purworejo. Sudah tidak kelihatan Bapak Ibu sekalian. Coba kita pikirkan Bapak Ibu sekalian. Bintang menika tebih sangat. Ning saking mriki menika ketinggal. Berarti cahayanipun menika Masya Allah sangat luar biasa. Wow, disebatakan apa Pak bahasanya? Bersinar ya. Bersinar tajam menika. Masya Allah. Menika Bapak Ibu sekalian. Jadi sangat tajam, sangat kuat. Dugi mriki lho Bapak Ibu sekalian. Padahal saking mriki dugi bintang menika mboten kados mriki dugi Sleman mriki mboten. Nggih, sangat-sangat tebih Masya Allah. Berarti menawi sangat tebih itu, berarti sangat jauh itu, cahayanya kuat sangat. Nika ingkang disebut as-saqib. As-saqib. Bapak Ibu sekalian, bintang itu menika cahayanipun menika ketinggal. Wau dalu ketinggal, bisa jadi bintangipun menika sampun pindah sakjanipun. Sampun pindah pun boten teng mrika. Tapi cahayanya itu masih karena sangat jauhnya. Sangat jauh kepada kita. Nika ingkang disebut as-saqib. Karena tebih sangat ngoten nika. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Nika dados Gusti Allah ngajak kita sedaya supaya kita itu berpikir tentang makhlukipun Gusti Allah ingkang disebut bintang. An-najmu. An-najmu ingkang ats-tsaqib, ingkang bersinar sangat kuat. Ngaten nika. Kita pirsani teng ayat sekawanipun. In kullu nafsin lamma 'alaiha hafiz. In kullu, setiap nafsin, semua yang bernafas, kita semua yang hidup, lamma 'alaiha hafiz. Dia mempunyai hafiz, mempunyai penjaga. Nah, penjaga. Bapak Ibu sekalian yang kula hormati, hafiz menawi ingkang panjang alifipun, haipun hafiz menika artosipun menjaga. Nggih. Tiang ingkang menjaga Al-Qur'an menika disebut hafiz. Karena dia menjaga supaya tidak hilang. Menjaga piyambakipun hafal Al-Qur'an nggih. Menika disebut hafiz. Ngoten nika. Lajeng ing menawi panjangipun teng wingking hafiz menika asmanipun Gusti Allah. Nah, selalu menjaga kita semuanya nggih. Ingkang dipun jaga disebut mahfuz. Mahfuz menika kalau wingi nggih sampun disebut fi lauhim mahfuz, yang dijaga. Ngoten nika. Nah, kita pirsani. Apa yang menjaga kita? Napa siapa yang menjaga kita? Yang menjaga kita menika malaikat Bapak Ibu sekalian. Kita pirsani teng surat Ar-Ra'd. Lahu mu'aqibatum min baini yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Lahu mu'aqibatum min baini yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Lahu, bagi manusia itu mu'aqibatun, ada yang berterus-terusan. Nah, mim baini aidihi, mim baini yadaihi, dari depannya. Malaikat njogo niku saking ngajeng Bapak Ibu sekalian. Wa min khalfihi, dan dari belakang. Yahfazunahu, melindungi. Min amrillah, dengan perintah saking Gusti Allah. Perintah dari Gusti Allah Bapak Ibu sekalian.
Imam Ibnu Katsir ngendika setiap manusia itu onten malaikat. Berapa malaikatnya? 2. Nah Ibnu Katsir boten ngendikan Ibnu Katsir setiap manusia itu malaikatnya 4. Setiap orang itu malaikatnya 4. Kanan, kiri, depan dan belakang. Oh, itu sekawan Bapak Ibu sekalian. Nggih, niki ayatipun surat Ar-Ra'd ayat 11. Yahfazunahu melindungi. Tadi setiap kita nika wonten malaikatipun Bapak Ibu sekalian melindungi. Melindungi menika tegesipun nyatet sedaya napa mawon ingkang kita lampahi. Apa saja yang kita lakukan itu dicatat oleh malaikat. Jadi tidak hanya 2, Raqib, Atid, ning wonten teng ajeng lan teng wonten teng wingkingipun. Ada 2 lagi ternyata. Pirsani teng surat Ar-Ra'd nggih. Nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, menika wonten hadisipun setunggal malih. Yata'aqabuna malaikatun bil-laili wa malaikatun bin-nahar. Setiap malaikatipun menika mangke badhe gantosan, wonten malaikat dalu, wonten malaikat siang. Wonten malaikat dalu, wonten malaikat siang, dados sif-sifan, Pak. Wonten sif-sifan nggih. Nggih. Walaupun malaikat itu tidak capek. Nggih, tapi wonten gantosanipun malaikat dalu lan malaikat siang, nggih. Wa yajtami'una fi sholati subhi. Malaikat menika badhe petukan gantosipun menika teng salat subuh. Dados malaikat dalu kali malaikat siang menika kepanggih niki wau. Niki wau teng mriki. Nggih, teng salat subuh Bapak Ibu sekalian. Lajeng kepanggih malih mangke teng salat asar. Dados salat subuh lan salat asar menika pergantian shiftipun malaikat. Nggih. Wa yajtami'una fi salati subhi wa salatil ashr. Ketemunya itu di salat subuh dan di salat asar, nggih. Fa ya'ruju ilaihi alladzi batu fikum wa yas'aluhum wa huwa a'lamu fihim. Lajeng Gusti Allah menika nyuwun pirsa kalih malaikat. Padahal Gusti Allah menika langkung pirsa. Kemudian ngendikanipun Gusti Allah kados pundi? Kaifa taraktum ibadi? Piye kondisine hambamu kalau kok tinggalke? Apa yang kamu lihat ketika kamu meninggalkan hambamu? Maksudnya ganti shift nih kok? Pas ditinggal menika saweg napa ngaten nika. Lajeng malaikat ngendika, taraknahum wa hum yusalluna. Ketika kami tinggalkan piyambakipun saweg salat ya Allah. Ngaten nika Bapak Ibu sekalian. Nggih. Lajeng piyambakipun ngendika, ketika kami datang dia juga sedang salat ya Allah. Nika nek tiyangipun salat. Nek tiyangipun lagi gaple. Misalipun ya Bapak Ibu sekalian. Nah nika dados dilaporaken menika pas subuh. Subuh faya'ruju malaikatun keminggah gentosan. Nggih, malaikat dalu tindak minggah lapor kali Gusti Allah, lajeng Gusti Allah nyuwun pirsa kali ya Mbak, kaifa taraktum ibadi, bagaimana kondisi hambaku ketika kamu tinggalkan. Ngoten nika. Lajeng malaikat ngendika nika wau, taraknahum wa hum yusalluna. Ketika saya tinggalkan dia lagi salat. Dan ketika aku datang, kata malaikat, dia juga sedang salat. Nek piyambakipun salat, nggih, kan wonten mila salat subuh menika kali salat asar abot. Padahal menika nggih saweg dipun nilai caranipun kali malaikat badhe dilaporaken menika nggih teng salat asar lan salat subuh menika masyaallah. Ya salat subuh menika nggih
nika aras-arasan nggih Mbah. Kata sing ngaten nika napa menawi musim udan ngaten niki. Masyaallah nika nggih. Dados in kullu nafsin lamma 'alaiha hafidh. Setiap kita itu ada hafidh yang menjaga, yang mencatat amal-amal perbuatan kita sedanten Bapak Ibu sekalian. Dados mboten kalih ingkang jagi malaikat nika. Kiri kanan ning wonten depan lan belakang. Ngajeng lan wingking nipun wonten ngoten nggih. Nah, Bapak Ibu sekalian kita hormati, ingkang kula hormati. Lajeng ayat gangsalipun. Fal yanzuril insanu mimma khuliq. Ngaten. Gusti Allah kinten-kinten menika badhe ngendika mekaten. Nek kowe iki ora iso mikirke langit, ora iso mikirke bintang, coba pikirke awakmu dhewe. Coba pikirke awake dhewe. Fal yanzur maka lihatlah al insanu manusia mimma khuliq, dari apa dia diciptakan. Gampanganipun wis ora usah adu-adu mikirke sing adu-adu. Pikirke awakmu ki saka ngendi miyen. Ah ngaten nika. Nyandak apa ora? Ginten-ginten nek bahasa kita nika. Begitu Bapak Ibu sekalian. Nek kadoan niku nggih angel. Nggih, langit menika nek diciptake pripun, bintang seperti apa, mboten nyanda. Nggih. Tapi coba kita pikirkan yang lebih dekat. Fal yanzur. Wonten teng bahasa Arab, teng Al-Qur'an menika melihat menika wonten kalih paling boten. Setunggal ro'a. Ro'a nggih. Ro'a menika melihat ning ngangge paningal make mata nika ro'a. Ro'a itu ru'yah itu melihat bulan nggih. Nika naminipun ru'yah, melihat dengan mata. Menawi nadhara menika melihat dengan mata sambil difikirkan. Menika naminipun nadhara. Fal yanzuril insanu mimma khuliq. Lihat dan fikirkan dari apa kamu itu diciptakan. Ada nika. Nika Gusti Allah dados kita nika diminta untuk berpikir kita itu dari apa sih diciptakan. Lajeng Gusti Allah menika ngendika malih khuliqa mimma dafiq. Khuliqa dipun ciptaaken manusa menika min dari ma'in dari air dafiq yang memancar. Yang memancar. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, makaten wonten teng surah liyanipun teng ayat liyanipun waja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin. Waja'alna dan kami telah menciptakan, kami telah menjadikan minal ma'i dari air kulla syai'in. Kulla syai'in hayyin, sesuatu yang hidup niku saking toya. Sedayanipun mawon. Sedayanipun mawon. Dari air semuanya itu. Mila pundi-pundi mawon ingkang boten wonten toya menika boten wonten kehidupan. Nggih. Gersang, nggih. Menawi teng nika nggih cerita-cerita teng planet pundi ngoten nika, nek boten wonten toya mereka boten saged gesang Bapak Ibu sekalian. Karena waja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin. Kehidupan itu dimulai dari air. Ngoten nika. Nggih. Manusia juga begitu Bapak Ibu sekalian. Manusia itu mulainya itu dari air. Nggih. Dafiq menika toyo ingkang medal ning otomatis medalipun menika. Wonten toyo ingkang medal tapi didorong. Nek dafiq menika mboten didorong. Otomatis.
itu naminipun dafiq. Keluar secara otomatis, nyun ngapunten. Ya, itu keluarnya itu secara otomatis gitu. Tidak didorong, tidak dipaksa. Itu akan keluar sendiri. Nah, mangke badhe dipun jelasaken. Kados pundi dafiq menika? Yakhruju mim bainis sulbi wat taraib. Yakhruju yang keluar toyanipun menika min bainis sulbi wat taraib. Dari sulbi dan taraib. Napa sulbi lan taraib menika? Ngaten. Wonten kalih pendapat. Sulbi ingkang pendapat pertama menika tulang punggung laki-laki. Tulang punggung nggih Bapak Ibu sekalian. Tulang punggung menika ngaten nika lajeng bengkok ngaten nika. Teng ngisor dhewe menika naminipun menika tulang ekor. Naminipun tulang ekor nika ingkang disebut sulbi. Lan tulang ekor menika boten punah dan manusia akan dibangkitkan mulai dari tulang ekoripun. Mulai dari tulang ekornya. Nika sulbi, ingkang disebut sulbi. Nggih. Dados toya menika ingkang dadosaken manungsa menika saking sulbi menika. Saking sulbi menika. Lajeng napa taraib? Taraib menika tulang dada perempuan. Taraib menika tulang dada perempuan. Nggih. Terus sulbi wat taraib mangke dados toya lajeng toyanipun menika bertemu. Toyanipun bertemu. Yang disebut sebagai sperma dan ovum. Kalau bahasa ilmiahipun bertemu lalu kemudian menjadi kita semuanya. Ngaten nika. Sulbi wat taraib. Nika pendapat pertama. Pendapat ingkang angka kali ingkang disebat sulbi wat taraib menika mboten saking piyantun kakung lan putri. Tapi dari dua-duanya. Sulbinipun laki-laki lan taraib pun laki-laki, taraib bu pun niku laki-laki sami antawis. Antawis nyuwun ngapunten mriki kalih mriki menika wonten air. Nah, mekaten ugi saking piyayi putri nggih wonten saking nyuwun ngapunten sulbinipun lan taraibupun putri menika wonten air. Nah, nika pendapat ingkang angka kalih nggih. Mangke nyuwun ngapunten medal lajeng kepanggih mangke kemudian diproses nggih terjadilah di dalam janin nggih janin nggih keluarlah janin sesuatu dalam bahasa Arab yang dimulai dengan huruf jim dan huruf nun itu tidak terlihat. Wonten huruf jim, huruf nun, janin menika jim, nun, ya, nun. Ngaten nika, itu adalah sesuatu yang tidak terlihat. Janin itu tidak terlihat oleh mata kita. Jin mboten kelihatan, jin nggih. Jannah wonten jim lan nunipun enggak kelihatan saknika. Ngaten nika. Junnah nika tameng nika supaya orang itu enggak bisa melihat menika. Dados disimpan di dalam janin yang sangat kuat. Nah, janin itu nanti bergantung di dalam sebuah tempat yang disebut rahim. Rahim itu adalah kasih sayang. Rahim itu adalah kasih sayang. Ibu-ibu menawi ngandut menika kasih sayang kalih putranipun ingkang teng lebet. Lebet menika nggih, kasih sayang. Menika salah setunggalipun sifat asmanipun Gusti Allah menika rahim. Nggih. Yakhruju min bainis sulbi wat taraib. Keluar air itu min bainis sulbi wat taraib, antara sulbi tulang punggung wat taraib dan tulang dada.
Nggih. Nggih. Innahu ala raj'ihi laqadir. Innahu sesungguhnya dia ala raj'ihi akan mengembalikan dia laqadir kuasa. Gusti Allah ngaten. Gusti Allah menika kuasa badhe wangsulaken manungsa sak sampunipun menika hancur dunia ini itu akan dikembalikan dari sulbinipun menika. Sakniki mekaten. Tiang ndamel napa-napa mawon saking awal setunggal selajeng setunggalipun tiang ndamel ning saderengipun nika sampun wonten bahan-bahanipun. Kinten angel ingkang sepindah napa ingkang nampa kalih? Yang pertama itu jauh lebih susah Bapak Ibu sekalian. Nek kita badhe ndamel napa-napa ngaten nika sampun wonten bahanipun wonten gampil tinggal nyusun mawon ngaten nika. Lah Gusti Allah menika ndadosaken manungsa menika saking boten wonten napa-napanipun. Boten wonten napa-napanipun. Ngaten nika. Ingkang ngaten niku mawon saged napa malih mangke Gusti Allah menika badhe membangkitkan sesuatu yang sudah mati jauh lebih gampang. Nah, maksudipun mekaten. Innahu ala raj'ihi laqadir. Itu sepengatan Bapak Ibu sekalian, menciptakan sesuatu yang sudah ada jauh lebih mudah daripada sesuatu yang sama sekali belum ada. Nak ngaten nggih. Semua memang begitu gitu. Gusti Allah ndamel napa-napa wae saking boten wonten napa-napanipun. Bumi boten wonten, langit boten wonten, manungsa boten wonten, dipun dadosaken kali Gusti Allah. Niku mawon qadir. Kuasa bisa Gusti Allah. Nopo malih manusia nanti mati semuanya kemudian dibangkitkan gampil kali Gusti Allah. Kenapa ini disampaikan? Karena orang-orang itu banyak yang tidak percaya. Hidup ini cuma hidup di sini di dunia, setelah itu ya sudah kita itu mati. Kathah niku tiyang ingkang mekaten mboten percaya Bapak Ibu sekalian. Mboten zaman sakniki mawon. Zaman rikala Al-Qur'an pun diturunkan, niku nggih sami. Orang-orang kafir itu banyak yang tidak percaya dari dulu sampai sekarang. Makanya kemudian Al-Qur'an itu terus dibaca dari dulu sampai sekarang. Karena memang tidak akan pernah habis orang-orang yang tidak percaya dengan Al-Qur'an. Makanya Al-Qur'an disebut Al-Mathani. Mathani itu artinya dibaca diulang-ulang tanpa kebosanan. Itu namanya mathani. Wonten Bapak ingkang bosen maca Al-Fatihah? Wonten Bapak Ibu sekalian singgang stres goro-goro ngapalke Al-Qur'an maca terus bendina ping 17? Wonten. Coba nek panjenengan ngapalke lagu. Ngapalke lagu diwaos ping 17 sedinten mesti bosen. Wonten senang nggih nggih. Apa yang Nek wonten lagu niku. Lah niku mikir Sony pun ngadep teng kula ngoten niku. Makanya niku mesti bosen Bapak Ibu sekalian. Mesti bosen. Lagu menika diulang-ulang membaca dihafalkan, dilagukan berkali-kali sampai 17 kali mesti bosen. Fatihah mboten. Maca Fatihah mboten. Mboten bosen panjenengan. Nika ingkang disebut mathani. Mboten wonten tiyang ingkang dipun rujuk teng dokter. Apa ini penyakitnya? Enggak ada. Cuma dia membaca Al-Qur'an berkali-kali jadinya sakit dia. Mboten wonten Bapak Ibu sekalian. Nika mboten wonten nggih masyaallah. Nika ingkang disebut mathani. Nggih. Kuwasa Gusti Allah menika. Dadosaken mekaten nika. Innahu ala raj'ihi laqadir. Nggih.
Karena orang-orang banyak yang tidak percaya dengan penciptaan, dengan hari berbangkit, yaumul ba'atsi. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kita lajengaken sekedhik. Yauma tublas sarair. Yauma pada hari tubla dibeberkan, diketahui, disaksikan, ditampakkan as-sarairu, rahasia-rahasia. Sirrun menika rahasia, jamakipun sarair, ditampakkan rahasia-rahasia. Benjang menika pun boten wonten rahasia-rahasia sinten mawon badhe mangertos. Saged mangertos kita sakniki menika kagungan rahasia piyambak-piyambak. Panjenengan boten mangertos nek kula menika nate misalipun nate nglampahi maksiat ngaten nika panjenengan boten ngertos. Keranten kula tutupi. Ngaten Bapak Ibu sekalian. Lan Gusti Allah nggih nutupi. Mangke nika mboten sedaya menika mangertos. Dosanipun si A si B menika mangertos Bapak Ibu sekalian. Kita mboten mangertos sakniki. Kita tidak tahu kita itu karena dosa pahala menika abstrak, mboten ketinggal. Cobi nek dosa kali pahala menika jendol misalipun. Bar nglampahi dosa misalipun menika jendol teng pundi ngoten nika. Oh, ketok ngoten nika. Mboten Bapak Ibu sekalian. Abstrak, sesuatu yang tidak kelihatan, dan itu sarair, menjadi rahasia. Menjadi rahasia. Nggih. Ditutupi kali Gusti Allah karena ada hijabnya, ditutupi kali Gusti Allah. Masya Allah, menawi Bapak Ibu sekalian aib kita menika dipun bikak kali Gusti Allah, kita nika boten sami remen setunggal kalihipun tiyang menika boten. Satu orang dengan orang itu boten, karena tahu rahasia kejelekannya. Masya Allah, nika ingkang disebut sarair, rahasia. Kita semua punya rahasia, punya maksiat, punya kesalahan, punya track record dosa buruk. Masya Allah. Milo Bapak Ibu sekalian, kita nika nek saged nggih kita napa nggih kita kikis dosa-dosanipun menika, kita onsei nganti istighfar, astagfirullahaladzim, ya alhamdulillah sithik-sithik ngaten nika. Tapi jangan lupa yang hilang itu adalah dosa-dosa kecil ingkang glondongan dereng. Ingkang glondongan dereng dosa-dosa kecil nggih lumayan nggih. Misalipun menika mendet sandal mboten taren, mboten izin. Niku ngaten niku nggih. Ghosab nggih. Menika ical kali istighfar. Ning sing ageng-ageng nggih mboten ical nggih. Nika Bapak Ibu sekalian, fama lahu min quwwati wala nasir. Fama lahu, maka tidak ada baginya min quwwatin, yang mempunyai kekuatan, wala nasir, dan tidak ada yang memberikan pertolongan, tidak ada yang memberikan perlindungan bagi dia. Wonten teng dinten akhirat menika, kita menika mboten wonten ingkang saged melindungi kita. Mboten saged Bapak Ibu sekalian. Nek kita sakniki wonten napa-napa, misalipun nyuwun ngapunten, kirang arta misalipun, kita saged nembung bapak kita, simbok misalipun mbok menawi nggih. Napa utang kali sinten-sinten atasanipun. Mangke teng mriku nggih mboten wonten yang bisa melindungi kita. Yang bisa melindungi kita. Lare alit menika menawi wonten napa-napa nangis kali kancanipun nggih, terus kemudian datang ke ibunya minta perlindungan ngoten nika. Bu, mama ngoten nika. Aku dinakali misalnya ngoten nika. Ya kene disikap kali mamahipun, nika perlindungan kasih sayang. Mangke teng mriku menika mboten wonten Bapak Ibu sekalian
Nggih. Fama lahu min quwwatin, tidak ada yang memberikan kekuatan, wala nasir, dan tidak ada yang memberikan pertolongan. Mboten wonten Bapak Ibu sekalian. Jadi kita mempertanggungjawabkan perbuatan kita nika sendiri-sendiri. Sendiri-sendiri Bapak Ibu sekalian. Mboten rombongan nggih. Walaupun kita masuk surganya itu rombongan. Nggih. Wasiqal ladzina taqau ilal jannati zumara. Nanti orang itu akan masuk ke surga itu nganti rombongan. Mangke wonten rombongan saking Masjid Patok Negoro. Oh, ngoten niku. Oh, ibu-ibu sedanten niku wonten ibu. Bapak-bapak nggih wonten sedanten ngoten niku. Zumara menika rombongan Bapak Ibu sekalian. Ning pertanggungjawabanipun menika piyambak-piyambak. Piyambak panjenengan kados mlebet teng supermarket. Lajeng wonten tiyang pinten ngaten nika. Badhe medal dicegat kali kasir. Dicegat mboten dicegat ya. Pokoknya men nglewati kasir. Lah mangke rak ditangleti. Kamu beli apa? Dilaporkan ngaten nika, dilaporkan semua. Oh, saya beli ini, dikeluarkan, dicatat kali kasih report. Loh, ini loh kamu bayar sekian, kinten-kinten makaten. Nanti kira-kira juga seperti itu Bapak Ibu sekalian. Kira-kira seperti itu. Pertanggungjawabannya itu personal. Orang per orang makaten nika. Fama lahu min quwwati wala nasir nika. Berapa menit lagi? 4 menit lagi. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, menika dados surah At-Tariq menika wonten sumpahipun Gusti Allah kalih setunggal wonten teng ayat setunggal, lajeng angka kalihipun wonten teng ayat 11. Tengah-tengahipun intinipun kinten-kinten. Nek piyantun sumpah kok ping kalih berarti yang penting itu ada di dalamnya, ada di tengahnya. Sumpah wis to. Nek Malioboro ki akeh toko, wis to sumpah. Wah, berarti intinipun wonten toko teng Malioboro. Niku sing penting ngaten nika. Gusti Allah kinten-kinten mekaten Bapak Ibu sekalian. Ada di tengah-tengahnya itu dari dua sumpah itu. Kenapa Allah bersumpah? Karena di situ banyak orang yang tidak percaya. Banyak orang yang tidak percaya terhadap ciptaanipun Gusti Allah. Masya Allah. Niku nembe ciptaanipun Gusti Allah Bapak Ibu sekalian. Nembe makhlukipun Gusti Allah. Kita niku sampun Masya Allah sampun boten saged mikiraken dugi detail. Dugi terinci niku mboten saged. Napa malih mikir ke Gusti Allah. Napa malih mikir ke Gusti Allah. Bila Gusti Allah Kanjeng Nabi ngendika tidak usah memikirkan Allah, tapi pikirkan saja ciptaannya Gusti Allah. Oh, ciptaanipun Gusti Allah mawon sampun dados ilmu ingkang kathah sanget nggih. Teng bumi nanti jadi ilmu geologi misalipun gitu, nanti antariksa ilmu apalagi, manusia ilmu matematik, fisika, macam-macam ngaten niku dados ilmu-ilmu anjis tayanipun. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, mekaten ayat setunggal dugi ayat sedasa. Mugi-mugi mawon wonten manfaatipun. Kita pungkasi kanthi waosan hamdalah lan doa kafaratul majlis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qouli hadza astaghfirullahalazim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.